Kita itu pakai logika kebenaran, ojo nganggo pikirane wong akeh. Pikirane wong akeh iku ngene. Haji ku kudu bareng. Wong golek duweke bareng, uripe bareng, mosok haji kok ora bareng. Nek ulama-ulama biyen enggak. Haji nek bareng bojo iku rawan ora dadi. Nek haji pertama dewi, dene bojomu haji barengno waline. Soale rawan siji pingin wayah haji dadak pingin, padahal wayah haji ora oleh kecuali sak badane tahallul. Nek wis bar rangkaian ibadah haji selesai, misalnya fajar haji wis bar tahallul, wis bareng ngetok rambut wis gundul, wis oleh kumpul karo bojo. Dek apa ayo nyawa kamar barokah. Oh, nyawa kamar barokah. Engko nek dadi anak jenakno Zamzami. Kena apa? Dadine bar ngombe banyu Zamzam. Ora apa-apa. Bareng takok hotel ning Mekah berapa satu malam? 3.500.000. Halah, prei ras itu. Mulane srengen tok karo bojo niku. Iya, wong haji kok ngejak bojo padha karo nuntun sepeda bobrok dituntun ngalor ngidul tapi ra kena ditumpaki nggo apa. Bismillahirrahmanirrahim. Wa amma mahdzuratul haji, lan anapun utawi pira-pira perkara kang den cegah nalikane haji wal umrati lan umrah iku fasitatun mongko ana 6. Perkara-perkara yang harus dijauhi nalikane haji lan umrah niku ana 6. Al awal utawi kang awal iku alubsu nganggo lil qamisi maring klambi kurung, wasarawi lan pira-pira surwal, wal khufilan muzah, wal imamati lan surban. Yang pertama, ketika kita melakukan ibadah haji harus menggunakan ihram. Ihram niku pakaian yang tidak berjahit. Ora oleh nganggo mboten angsal ndamel komis, kelambi kurung, mboten angsal ndamel serwal. Semua harus kain. Kain sing nempel, mboten angsal kain ingkang berjahit. Mboten angsal ndamel muzah sepatu dhuwur, mboten angsal ndamel surban. Bal yang bagi balik sayukja apa ayal bisa yen to nganggo sapa wong nganggo izaron ing tapeh utawa jarik. Izaron ing tapeh, waridaan lan ing selendang, wanak lailina sandal loro. Fa illam yajid mongko lamun ora nemu sapa wong nak laine ing sandal loro, ya famis Ka'bah ini mongko sepatu loro. Fa illam yajid mongko lamun ora nemu sapa man izaron ing tapeh jarik, ya fasarawil mongko pira-pira sarawil serwal. Wala ba'salan ora ana bahaya iku maujud bil mintaqati kelawan sabuk, wal istidlali lan amrih yub-yuban fil mahmili ing dalam sekeduk, ing dalam kendaraan. Walakin la yang bagi tapi ora sayuja apa ayak yen to nutupi sapa man roksahu ing sirah man. Fa inna ihramahu mongko stune ihrame man iku fir roksi ing dalem sirah. Perkara-perkara yang harus dihindari ketika haji niku wonten 6. Yang pertama al-lubsulil qamis wasarawil. Yang pertama inggih punika boten nganggo pakaian ingkang berjahit, baik itu jubah atau serwal. Wal khufi wal imamah, boten angsal ndamel muzah. Muzah niku sepatu kulit sing dhuwur, boten angsal ndamel surban. Bal yang bagi ayal bisa izaron, tetapi lebih baik menggunakan jarik. Jarik ngertos jarik nggih, izar. Dadi yo kain diubeng-ubengne niku jenenge izar. Waridaan lan selendang. Terus ndamel sandal loro. Umpami mboten enten sandal loro, sepatu nggih dimakfu, tapi mboten sepatu sing dhuwur. Sepatu sing tidak melebihi mata kaki. Ndamel sepatu. Umpami darurat mboten enten izar, mboten enten pakaian yang tidak berjahit, niku pun darurat nggih ndamel sarwil niku nggih darurat. Wala ba'sa bil mintaqah. Tidak bahaya artinya disahkan, diperbolehkan menggunakan sabuk. Padahal sabuk niku
enten jahitane. Nggih. Tapi mboten napa-napa. Soale sabuk niku tidak termasuk dianggap pakaian, tapi sabuk niku dianggap zina, dianggap perhiasan, tidak dianggap napa? Pakaian. Yang tidak diperkenankan memakai ihram saat memakai ihram itu memakai pakaian yang berjahit. Nek sabuk angsal. Wal istidlal fil mahmil, dan boleh menggunakan penutup yup-yupan di dalam kendaraan. Jadi sekedup niku misal jaran utawa unta. Lah niki ana sing dienggo nyetir dhuwure dikeki yup-yupan niku diperbolehkan. Tapi nek iso ya aja. Daripada khilaful aula. Nek wong Afrika ngoten niku tawaf nganggo ihram, nganggo payung. Nganggo payung. Nah itu pendapat Imam Ghazali mboten napa-napa, tapi khilaful aula nek cara nek iso ya aja. Karena fa inna ihramahu fir ra'si. Ya ihramnya haji itu di atas kepala. Jadi sing penting sirah tidak ditutupi sah. Najan nganggo payung, najan nganggo tutup. Tapi nek iso aja. Bismillahirrahmanirrahim. Itu untuk laki-laki. Bagaimana hajinya orang perempuan? Walil mar'ati lan iku tetep kedue wong wadon antal bisa utawi yen to nganggo sapa mar'ah. Kula makhitin ing saben-saben perkara kang den jahit ba'da Allah tastura ing dalem sakwise yen to ora nutupi sapa mar'ah wajaha ing wajahe mar'ah. Bima kelawan barang yumasu kang gepok. Bima kelawan barang yamasu kang gepok. Apa ma hu ing wajah. Fa inna ihramahu mongko temen setuhune ihrame mar'ah iku fi wajiha ing dalem wajahe mar'ah. Ihramnya laki-laki itu di kepala. Kepalanya tidak boleh ditutup, ora oleh kopiahan, ora oleh nutupi nggo surban. Tapi bagi perempuan diperbolehkan menggunakan pakaian berjahit. Jadi wong wadon niku ihrame icit nganggo pakaian berjahit. Ihramnya wanita itu di wajah. Makanya ketika tawaf, ketika ihram mboten angsal menutup wajah. Ketika sholat pun ya tidak boleh menutup wajah, karena wajah itu ihramnya wanita. Berhadap-hadapan langsung dengan Allah, mosok mbok tutupi. Saiki mulai ana ngono ki salat cadaran. Keren. Madhep pangeran cadaran. Bismillahirrahmanirrahim. Fa inna ihramaha fi wajhiha. Asani utai kang kaping pindho iku atibu nganggo wangen-wangen. Faliyajit tanib mongko becik ngeduwi sapa man kulama ing saben-saben barang yaudu kang milang-milang hu ing ma apa sapa al uqala upira-pira wong kang duweni akal ngarani tiban ing wangen-wangen. Fa in tatayyaba mongko talamu nganggo wangen-wangen sapa man au labisa utawa nganggo sapa man fa alaihi mongko iku tetep keduwi man damu syatin utawi denda wedhus siji. Sing nomor pertama ketika haji dilarang untuk menggunakan pakaian yang berjahit. Yang kedua, larangan haji yaitu menggunakan wewangian. Wewangian yang bagaimana? Wewangian yang semua orang mengatakan, orang yang berakal mengatakan itu wangi. Napa mawon? Ya minyak wangi, hembody, apa neh? Apa? Scarlet itu opo panganan opo scarlet itu modern toh. Nah ya wis pokoknya sing wangi-wangi ora oleh. Kalau gosok gigi jangan pakai pasta gigi, karena pasta gigi itu ada bau harum wanginya. Kalau saat menggunakan pakaian ihram ketika mandi jangan menggunakan sabun atau menggunakan sampo, karena itu ada bau wangi. Apapun yang mengandung bau wangi maka itu dilarang dalam haji. Lah umpama kadung kulino nganggo starlet apa? Scarlet. Wong haji bar nganggo scarlet. Jas. Yo wajib membayar 1 kambing. Rexona
Rexona iku wangi apa ora? Wangi. Makanya nek kepingin ono Rexona khusus haji ngono. Tapi qadarullah wong iku haji itu dijauhkan dari bau-bau yang tidak sedap. Bayangno telung dino telung bengi. Ora nganggo wangi-wangian. Kowe mbayangno keleke kancamu. Tapi aneh, di sana itu enggak ada bau yang tidak enak. Semua itu enak. Mbah nek sesuai amal dan perbuatan kelakuan mbah piye sing rono bosok rene bosok. Ngono. Wong haji niku cateringe padha liyane seger dheke mambu. Liyane mambune wangi-wangi dheke iku mutah-mutah. Yang ngono iki sesuai amal dan perbuatan. Bismillahirrahmanirrahim. Asalisu ta kang kaping 3 iku alhalqu nyukur. Wal qalamu lan mong ngetoki kuku. Wa fihi malan iku tetep alhu wal qalmu. Al fidyatu utahi bayar fidyah akli ngersakaken sapa ingsun damasyatin ing gendo wedhus siji. Wala baksalan ora ana bahaya iku maujud bil kahli kelawan celaan. Wa dukhulil hamamilan mancing padusan panas, mancing toilet. Wal fasdilan cantuk cutat. Wal hijamatilan cantuk bekam. Wartajili sya'ri lan nyureni rambut. Larangan-larangan haji yang pertama memakai pakaian yang berjahit. Yang kedua menggunakan wangian. Yang ketiga memotong kuku, memotong kepala. Kepala kok dipotong apa? Rambut kok memotong kepala. Memotong rambut, memotong kuku, menyukur rambut itu dilarang dalam haji. Dan memotong kuku, memotong rambut itu wajib membayar fidyah, yaitu membayar denda 1 kambing. Kecuali haji sudah selesai. Makanya bedane muhrim karo mukhil, ketika haji sudah selesai ditandai dengan memotong rambut, jenenge tahallul. Mane nek wong berhaji padha gundul iku jenenge nglakoni apa? Tahallul. Tahallul itu membebaskan dirinya dari ihram. Membebaskan diri dari ihram iku jenenge apa? Tahallul. Bismillahirrahmanirrahim. Lah nek celaan pripun? Mboten napa-napa, wayah haji celaan. Masuk kamar mandi, toilet mboten napa-napa. Tapi aja sabunan. Ya sikatan, tapi aja nganggo pasta gigi. Boleh fasdu. Ngerti fasdu? Fasdu itu mengeluarkan darah dari otot luar. Contoh pegel, tangan pegel, kene iki ditaleni napa? Ditaleni kain, ototnya keluar, terus disunduk jarum, tus, darahnya keluar, mandur, tur, engko dipitek. Nah, itu jenis fasdu. Itu pengobatan zaman dahulu. Ada hijamah. Hijamah itu cantuk, tapi bok kop dhisik melempung, bok cuculi nganggo jarum, terus dibatek, itu hijamah. Jadi cara bekam itu ada 2, ada fasdu, ada hijamah. Boleh saat haji, boleh. Kemudian boleh lagi nguri-nguri rambut utawa nyureni rambut, jungkatan boleh. Ar-rabi utawi kang kaping 4 iku aljima ujima, kok yo cek pelawur. Wa huwa utawi jima iku mufsidun, kang ngrusak marang haji qabla tahalluli ing dalem sakdurunge tahallul al awali kang awal. Wa fihi lan iku tetep ing dalem jima badanatun utawi mbayar unta badanah au bakaratun utawa sapi au sab'u usyahin utawa 7 pira-pira wedhus. Wa ing kana lamun ta ana apa jima ana iku ba'da tahalluli ing dalem sawise tahallul awali kang awal lazima mengko wajib ing man apa al badanatu unta walam yafsud lan ora rusak apa hajine man. Wong cek pakaian ihram lah kok jima hubungan badan suami istri, maka hajinya batal, tidak sah. Mulane haji nggawa bojo iku padha karo nuntun sepeda bobrok.
Gandengi ngalor ngidul digandengi dituntuni tapi ra kena ditumpaki. Mulane ulama-ulama biyen nek haji iku dhewe pertama dhewe. Umpama bojone haji niku kongkon ngejak waline. Soale resiko. Haji nggo bojo iku resiko. Siji bantah-bantahan. Kowe kiai ora ana sing wani bantah. Bojomu bantah. Dik, ayo tawaf neng mall to pa neng mall bantah-bantahan. Mulane kita itu pakai logika kebenaran, ojo nganggo pikirane wong akeh. Pikirane wong akeh iku ngene. Haji ku kudu bareng. Wong golek duweke bareng, uripe bareng, mosok haji kok ora bareng. Nek ulama-ulama biyen enggak. Haji nek bareng bojo iku rawan ora dadi. Nek haji pertama dewi dene bojomu haji barengno waline. Soale rawan siji pingin wayah haji dadak pingin, padahal wayah haji ora oleh kecuali sak badane tahallul. Nek wis bar rangkaian ibadah haji selesai, misalnya fajar haji wis bar tahallul, wis bareng ngetok rambut wis gundul, wis oleh kumpul karo bojo. Dek apa? Ayo nyawa kamar barokah. Oh, nyawa kamar barokah. Engko nek dadi anak jenakno Zamzami. Oh, kena apa? Dadine bar ngombe banyu Zamzam. Ora apa-apa. Bareng takok hotel ning Mekah berapa satu malam? 3.500.000. Halah, prei lah situ. Mulane srengen tok karo bojo niku. Iya, wong haji kok ngejak bojo padha karo nuntun sepeda bobrok dituntun ngalor ngidul tapi ra kena ditumpaki nggo apa. Kecuali kula nggih kathah rencang-rencang sing sak bojone nggih kathah. Nyewa kamar dhewe sakwise tahallul, nek saurunge tahallul aja. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi nek cara kula ya sing nek jima nu iso ngempet. Sing ora iso ngempet niku bantahan. Pakaian rusuh. Neng ndi to, Pak? Kuwi lho beda ora eneng. Lah yo haji kok tambah bantahan. Bismillahirrahmanirrahim. Lah nek dhewe aman sapa ping bantah kowe? Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rabi'u al-jima pun. Al-khamisu ta kang kaping 5 iku muqaddimatul jima'i. Pendahuluan jima, pemanasan jima kal kublati kaya ngambung. Lah ya kowe nek gak nggo bojo sing mbok ambung, sapa enenge ngambung rusak haji ku perkara nggawa bojo. Wal mulas masatilan kegepokan. Lah haji kok mesra-mesraan. Alati tanggudu. Kula nggih ngertos suami istri sing wedok nggawa HP. Wayah saiki ngono. Selfie to Pak, selfie. Iki ibadah itu selfie serengen sing wedok serengen sing lanang jelasno. Wong wedok iki mewenangan wong wedok niku. Bismillahirrahmanirrahim. Nek kowe sanad karo aku, hajimu dhewe dhisik. Bojomu kongkon nguri. Soale sing wani bantah kowe bojomu. Sedangkan haji ora oleh bantahan. Famang faradha fihinnal hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidal. Lah rata-rata. Lah kowe nek haji aja ngetokno pintermu. Mundak kowe udah dadi ketua regu. Nek dadi ketua regu, ngopeni wong tuwek-tuwek srengen kowe ku bantah tambah ora dadi hajimu. Oh, dadi ketua regu masyaallah. Allati tangkudu kang batalaken apa muqaddimah at-tuhra ing sesuci ma'an nisa'i sertane wong wadon. Fahuwa mongko utawi wong iku muharramun, fahuwa mongko utawi jima kal qublah wal mulamasa iku muharramun ten haramaken. Wa filan iku tetep ing dalem muqaddimatul jima syatun utawi wedhu siji. Wa kadalan iku kaya mengkono-mengkono satun fil istimna'i ing dalem amrih ngetokaken mani. Wayah haji dadak ngambung bojo. Ndemeki bojo pokoke nglakoni barang sing batalno wudu iku diharamno wajib ngetokno wedhus siji.
utawa amrih ngetokaken mani. Wayah rumulan haram apa an nikahu nikah. Wayah nganggo pakaian ihram kok nglakoni nikah. Ora sah wal ingkahu lan nikahaken. Walada malan ora ana denda niku maujud fihi ing dalam nikah wal ingkah li annahu krana sedene ingkah wan nikah iku layan akitu rasah apa nikah. Ketika melaksanakan ritual haji, kita melakukan pernikahan atau menikahkan, itu tidak ada denda. Kenapa tidak denda? Hajimu gak sah. Kok hajimu gak sah apa? Pernikahannya tidak sah. Mbok sabar ngenteni. Sabar ngenteni setelah ritual haji selesai. Aku pengen kenang-kenangan. Apa? Nikah sekali di depan Masjid Nabawi. Oh. Bapak, ini ngopo Mas Dayat? Putri ini jenengan angsal kula nikahi. Nek angsal urusi surate. Tapi nikahi mboten teng mriki. Teng Madinah. Oh. Lah kok saged jenengan sak bapak ibu calon mertua tak hajikan plus. Calon istri tak hajikan plus. Mangke kula balik bapak ibu haji plus berangkat sedoyo. Mangke bakdo ritual haji nikahkan saya di depan Masjid Nabawi. Oh, keren to ora kira-kira? Yo aja keren tok yo lakoni kok keren-keren. Bismillahirrahmanirrahim. Kathah enten sing model ngoten niku enten. Melakukan ijab kabul setelah ritual haji selesai. Angsal, sing boten angsal niku ketika ritual haji belum selesai melakukan ijab kabul. Jere Rifki, aku gak ngono ya. Aku yo budal kaji. Ning kono dadak ning wong Turki ayu tak rayu. Iku ora modal. Kuwi jenenge begal kuwi ora modal pengen oleh bojo ayu begal wong Turki nikane neng Mekah. Asa disutai kang kaping 6 iku qatlu saidin mateni hewan beburon. Iku qatlu saidil barri mateni hewan beburone darat akni ngersakaken sapa ingsun ma ing hayawan yuk kalu kang iso den pangan apa ma. Au huwa utawi ma iku mutawalidun kang metu minal halali saking hayawan kang halal. Wal harami lan hayawan kang haram den pangan dagingi. Fa ing qatala mongko lamun mateni sapa manusa dan ing hayawan beburon fa alihi mongko iku wajib ing atase man mitluhu utawi padane ma minan naami saking raja kaya. Yura kang reksa sapa man fihi ing dalem mitluh at-taqruba ing peparekan fil khilqati ing dalem kedadeane. Wa saidul bahri utawi hewan beburon lautan iku halalun halal. Wala jazaalan ora ono piwales iku maujud fihi ing dalem soet. Terutama ketika ritual haji ini makanan. Yang keenam, yang pertama tadi menggunakan pakaian yang berjahit, ini dilarang dalam haji. Yang kedua menggunakan wangian. Yang ketiga yaitu mencukur rambut atau memotong kuku. Yang keempat adalah jima. Yang kelima adalah muqaddimah jima. Yang keenam adalah membunuh hewan darat yang bisa dimakan dagingnya. Neng Mekah Madinah itu penuh dengan burung dara. Perkara ning kono burung dara ora oleh dipateni. Lah, kowe mateni burung dara siji, dendamu koko sing serupa. Iso rupa wedhus, iso rupa unta. Ning kono wis ora sah mateni apa-apa, utawa ngethok wit-witan. Lah nek hewan laut mboten napa-napa. Lah pertanyaane, bagaimana saat ritual haji tidak membunuh hewan said tapi memakannya? Wayah nganggo ihram sing mbok pangan pakaian daging ayam misalnya. Iku piye hukume? Ya tergantung. Itu daging ayam dari Indonesia misalnya. Tidak saidul barri fi haromen. Tapi kan batangnya itu kok kuno, bukti ini dagingnya bok pangan. Lah nek iso dihindari. Nek iso dihindari.